Yo sik dilungkas ngono lho, sik anget ngono lho areke. Lir-lir. Wong areke durung sumuk wis disawer. Sik kat anget. Lir-lir. Hey. Tukang kendangnya tidak memuaskan. Surak oh iya. Lah lek sing iki aku urung tau kenalan bolo sik ket pertama kali iki aku. Apa? Tangin sendiri yang kancane Lah iki jenenge sapa iki lho? Sampai nimbane kok tak ingin sendiri. Ayo. Sange lah. Semoga secara kanan Putra Nusantara tak ingin sendiri. Mas. Oh iki jenenge Mbak Andina Kang Gerok. Sik ket pertama iki aku ketemu wonge. Ndesel ono bandeng. Sindene rambok wae iku lho, sing bengok sapa? MBG. Toman. Lah iya. MBG. Sing nyanyi aku kok iso. Toman, Mas. Mas, aku isi urung nyanyi gimana? Urung. Isi Toman apa gulu pedhot iki terus?
Oh iya ya toh. Oh, medhi Sitone toman gulune pedhot. medhi wong aku ya ora kok sawer. Oh, ayo Mas toman dulu. Nggih, semoga. Ayo Mbak Adi semangat. Lampu Joko wis tampil. Mas wong berut kari bandengane kok sing urung tampil. Angaran pasar waktu kembang keliang andeng pergi turun ketemu awal langsung naksir dia para koyo Arane keluku sisi kari ibara dadi pitu bongko eh Bu Mas bos Mbak Adina itu mentak iku sing santun semoga pimpinan kami terus mau menanggapi sasaran Abdi Putra kalian Dimas Adin ini kami jelaskan lata sumber Iya, Kang Werkudara nangan ambek Mbak Ambon. Aku tak nang pujon ae. Tresno MBF MBG kok MBG ya malah pancen gemes Majelis Permusyawaratan Rakyat yuk masyarakat Adi Putra Nuswantara semoga malam minggu laku sak kanceni waya sore pancen rame masalah dan kaya pemuda hari ini ya Allah takkan bisa kalau Mbak ada ditinggal. Ayo, sudah mau bengi nih. Lokasi pujon kidul. Sayang aku ingin berbicara kepadamu tentang apa yang sing ngomong ya lho Pak ingin berbicara iki durung ngomong Loh, pancen tapak lagune. Kali kotong. Pancen jare. ngersakaken pambudutan pun apa niku Hei.
Pancet ta ya pancet. Ayo pancet. Oke, semoga. Walah nggih. Walah ya Kang wong berot. Bila nanti orang tuamu tak meridai dengan apa yang ku rasakan padamu, semua orang tua ingin yang terbaik untuk anaknya, begitupun ibumu. Walah ya Kang wong berot aku wingi nangan. Tomah neh. Ayul kampunge. Nih pager gunung, Gunung Unggahan ya. Sari. Toman titik terus unggahan Mbak Din ya. Wes. Lokasi Bandingannya sudah nih. ngantuk. Toman terus munggah. Udah ya terakhir ini nggih. Terakhir. Wis kotange ra tak gawe kok goleki. Wis pungkasan jaluke tali kotang yo. Sing Coba dah. dipinangkan iki. Tali kotang sapa sing digawe? Wong njaluk unggahan saiki gulu pedhot. Ono-ono. Lokasine ten Pujon Kidul. Biyen wis tak tukoki wujud tali saka tangi, saiki ne lakok ilang sak sirame. Apa kurang larat lembo pamit terang bari, apa lali kowe karo aku iki. Senadyan rekane nembemu kuwi wujud katresnanku. Sari
Adin. Lajeng paguyuban seni pencak silat ugi bantengan Adi Putra Nuswantara. Matalipun waduh jan Nimas Adin niku wau dados paripurnanipun adicara kembangan pencak silat ing dalu punika. Salajengipun kula aturi dumateng para sesepuh pinesepuh saking sedaya para tamu undangan mawon tumuju wonten madyaning sasana pagelaran han nglampahi suguh sesaji sesarengan saged dibantu kalian mas-mas panitia saking Adi Putra Nuswantara. Semoga kula aturi dumateng para sesepuh pinesepuh saking sedaya grup tamu undangan kula aturi tumuju lampah wonten madyaning sasana pagelaran han nglampahi suguh sesaji sesarengan Adi Putra Nuswantara. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekitar malik kula aturi dumateng para sesepuh pinesepuh saking sedaya para tamu undangan sedaya mawon. Kula aturi Lokasine parkiran Kafe Sawah Pujon Kidul lur. Wah iki. Matur nuwun. Monggo nang meluncur kali yangi bolo. Kang Mas Gerbang saking Paguyuban Pencak Silat ugi bandengan dan ses Putra Selo Aji. Loh.
Yang jomblo nang merapat lur. Para pamirsa sedaya mawon ingkang kinurmatan, aturaken pasukatan ingkang wis pindah nggih niku kembangan pencak silat. Lah wong Pujon Kidul Saking ayu-ayu imut-imut ngene iki lho. Adi Putra Nuswantara. Wonten Kak Adin. Dumateng Kak Adin. Kula aturi tumuju lampah wonten sasana Pagilaran. Dadarine Janses. Weh wong Pujon Sepindah malih dumateng Kak Adin. Kula aturi tumuju lampah wonten sasana Pagilaran. Kalian Gending Jatingarang pamundhatane Ikhlas Didi Kempot. Semoga sesarkan Adi Putra Nuswantara. Saman meluncur untuk lokasi parkiran Cafe Sawah Pujon Kidul. Ojo lali ambek jajan kalo. Wah iku lho jajanane Janses. Semoga kula aturi dumateng Dimas Adin. Tumuju lampah wonten Madian sasana Pagilaran sesarengan Adi Putra Nuswantara. Sayangi sapa iki? Oleh cucu sengeta semua sajati asane sliramu di kafe loro ora muru saiki nek dadi rondo Nanging piye iki wis kepaten ibarat ora bakal bisa Parkiran Cafe Sawah Pujon Kidul. Lokasi Cafe Sawah Pujon Kidul. Lokasine Cafe Sawah Pujon Kidul, Mas. kabeh iki ora perlu dikatoni. Lokasi Cafe Sawah Pujon Kidul. Kowe sanggup ngeteni kowe lan aku muga dadi jodoh Meluncur alur ngomong ngomongnya ora sesi kan lho. magarane Nah, diajak budal yang ini. Jemuran merakyat jebolo. Yang ini nang dicabut nang Cafe Sawah Pujon Kidul. Maju ke lokasi Pujon Kidul. Lokasine ten parkiran Cafe Sawah Pujon Kidul lur. Wis nang budal nang meluncur yangi nang dijak. Wonten para pemirsa sedaya ngaturaken pasukatan Ayo, ingkang sing wis pindah duwe yang niku nang kembangan pencak budal. silat Lah, saking iya. sederek kawula. Kesenian pencak silat ugi bandengan Selo Aji. Dumateng Mas Akmal. Bandengan pundi niku Mbak Anis? Kula tasih dereng apal nama-namae grupe kesenian bandengan. Kula niku apal lek kali bidadarine kesenian bandengan. Aduh Dik. Dumateng Mas Akmal, semoga kula aturi tumuju Kula lampah niku wonten apal Madiun lek sasana kali Pagilaran. tiyang imut-imut ngoten niku gampang apal. Kalian Gending Jatingarang, pamuditane Kitir Sumilir Mas Mitra. Dumateng Mas Akmal. Apal Saking Raguyuban
Tapi aku urung hafal jenenge Mbak E kok. Kembangan pencak silat saking kesenian pencak silat ugi pandangan Selo Aji. Tasih seserangan sedherek kawula saking paguyuban Selo Aji kula aturi dumateng Kang Mas Irfan. Kula aturi tumuju lama wonten madyaning sasana pagelaran.
kalian genting Jatingarang Bang Muditani Sagara Mas Lidro semonggo sepeda malih bola dari dumateng Mas Irfan saking Pak Iban Pencaksilat dibandingkan Sela Haji.
Inggih matur nuwun. Kembangan pencak silat saking Mas Emon. Kesenian pencak silat Adi Putra Nuswantara. Aturaken mawon kagem para pamirsa sedaya sugeng pinarak sugeng dalu. Sugeng kamirsani ngantos titi paripun ingkang dijawab pagelaran. Ing palenggan ngaturaken pasugatan ingkang maos pindah. Inggih punika kembangan pencak silat saking sedherek kawula kesenian pencak silat ugi bantengan Banteng Macan Putih. Dumateng Kang Mas Rehan. Kula aturi tumuju lomba wonten madyaning sasana pagelaran. Kalian gending Jati Ngereng kairing lelagon lilo. Sesarengan Adi Putra Nuswantara. Sumangga kula aturi tumuju lomba wonten sasana pagelaran. Sebina malih dumateng Kang Mas Rehan. Saking kesenian pencak silat dengan Banteng Macan Putih. Latur temu dalam awan padian ing sasana. Terus lakukan tulus suci.
Matur nuwun dumateng Mas Rehan. Saking kesenian pencaksilat iki bandingan banding macan putih. Selajengipun Ya manis. Nggih punika pencak silat niki. kembangan pencaksilat saking sedherek kawula. Ngenteni pemaine grup Saking kesenian pencaksilat iki bandingan Sumber Jalan. Dumateng Kang Mas Gesa. Kula aturi temu jelema wonten sasana pagelaran. Kalian gending Pasundan Mas. Panyuwunane Sida Rondo. Semoga Mas lajengipun dumateng Mas Gesa saking paguyuban pencaksilat iki bandengan Sumber Jalan. Kula aturi temu jelema wonten madyaning sasana pagelaran sesarengan Adi Putra Nusantara. Semoga aturaken pasukatan ingkang mawas pindah inggih punika kembangan pencaksilat saking Abdi Putra Nuswantara dumateng Kang Mas Dingdung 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 Dingdung. Kula aturi temu jelema wonten madyaning sasana pagelaran ingkang kairing gendhing Jatingarang pamundhitane Ilatan Pobalung. Semoga sepindah malih dumateng Mas Dingdung saking Adi Putra Nuswantara. Kula aturi temu jelema wonten madyaning sasana pagelaran. Semoga disenggoyong kalian sederek pancak saking Ibu Supo. Matur nuwun Mas.
ketiga lomba sing tak rasa nang desa lor jajan bolo kok tinggal lupa bulan poso tinggal menunggu hari nekane atiku nang jajan sing los aku masa lokasi parkiran kafe sawah Pujon Kidul mas anak banyu janji lumaku kok tinggal layu yo kan menunggu hari aku kaya awakmu tulung walah yo mareman gak ono parkirnya gratis taman meluncur Bulotan kesenian iki tasih belajar kali tiang-tiang. Saking Kang Mas Soalnya Dindu. kula biasanya turut karnaval Ini kesenian mas. pentas lati dibandingkan Adi Putra Nuswantara. Selajengipun tasih sesarengan Adi Putra Nuswantara. Adi Belen wonten Kang Mas Emon. Aku sih belajar iki nang kesenian. Semoga kula aturi temu selama wonten sasana pagelaran. Lah, Garing Gending Pasundan. Sing nge-live iku sapa aku apal. Lek sing nge-live niku Mas Yos. Sepeda malih kula aturi teman-teman Mas Emon. Kali Kang Deso. Kula aturi temu selama wonten sasana pagelaran sesarengan Adi Putra Nuswantara. Semoga
ilang ayu Untuk Raden matur nuwun tetep layare bola yo wis iki lagu saya mengi hiburan gini kok bola. hatimu ojo gampang panas margo jodoh kesenian pencak silat dibandingkan Usumo atur nuwun. Tukang kendangi jan semangat ngene iki Mang. Saking kesenian pencak silat dibandingkan Usumo sampun minangkani panglipur dumateng para pamirsa sedaya.
Silatu dibantangan Roy Matuso. Nice. Iki matur nuwun teman para kadang putra. Saking kesenangan pencak silat iki bandingan Lailatul Salam. Salajengipun inggih punika perwakilan saking sedherek kawula. Saking kesenangan pencak silat iki bandingan Empu Supo. Teman Mas Rama. Kula aturi temu jelema wonten sasana pagiliran. Kang Kairing Gending Jatingarang, pamuditane nagih janji 2 Mas Lidro. Semoga sesarangan Adi Putra Nuswantara.
Duruk Mas. Untuk lokasi di parkiran Cafe Sawah Pujon Kidul Lur. Mari pemain lur tak sepilno panjake. Panggung kehormatane. Inggih matur nuwun kembangan pencak silatipun saking Mas Dadang sampun dipinanggani. Ngatur masuk katane kang mawas pindang gini ku kembangan pencak silat saking sederek kawula. Saking kesenian pencak silat iki bandengan Empu Supo. Dumateng Kang Mas Bintang. Kula aturi temu jelema wonten madyan ing sasana pagelaran. Kang Kairing Gending Jatingarang pamundutane takkan bisa Mas Ludro. Sumangga sesarengan Adi Putra Nuswantara.
sepilno panggung kehormatan iki lho. Ngaturaken Untuk malam hari ini teman-teman Persatuan Sedaya, Pencaksilat Bantengan Adiputro Sugeng dalu Nuswantara kawon saka pinara ingkang pimpinan sedaya. Bapak Nyuwun Matsuri tambahing pangestu mugi Kalimas pagelaran dalu Tingko. punika ngantos titik paripurnanipun adi cara pagelaran tansah kalis ing sambingala. Salajengipun ngaturaken panghormatan dumateng para sesepuh mini sepuh kawula. Walah nggih tak Saking sepilno. Singamanunggal Jaya. Ndi operator. Dumateng tak supeno kula aturi tujuan wonten madyaning sasana pagelaran sesarengan adi. Nah, niki operatore. Iring gedeng Jatingarang. Semoga Lokasine niki tahun parkiran Cafe Sawah Pujon Kidul, Mas. saking persediaan pagelaran dibandingkan Singamanunggal Jaya. Kula aturi tujuan pagelaran. Walah, Mas Ari oleh salam teko Mas Agung. Oh, Agung ses. Waduh ses. Asik Mas Ari. Ana kusupu apa? Wonten lagi ke. Niki Mas Ari. Wis teko. Grup Pusupo wis teko. Lah. Iku awonge. Gorong, Mas. Pokoknya matur nuwun sing akeh, guys sing tetep layar muga rezekine tambah gede. MC-ne ning dhuwur panggung iki lho Mas, engko ayo tak sepilno ya MC-ne ya. Ketutupan tukang kendang ambek bantengane. Untuk Mbak Novita lokasi di Cafe Sawah Pujon Kidul Mbak, tapi lokasinya di parkiran ini Mbak. Untuk lokasi di parkiran Cafe Sawah Pujon Kidul, monggo sampean meluncur. Parkirnya gratis, mboten wonten ATM. Dereng main, pemainnya sebagian tasik ngedolur si sesi pencak silat. Mboten nge-live ten YouTube kula sing nge-live niku wong desa ya. Sing nge-live YouTube Wong Desa Channel. Monggo sama ningali live YouTube Wong Desa Channel. Saking kesenian Pencaksilat dibandingkan Untuk lokasine ten Pujon Kidul, parkiran Cafe Sawah. Sing nge-live YouTube Wong Desa Channel, monggo sama ningali. Wonten Mas Dadang. Kula aturi tumujul wonten sasana pagelaran sesarengan Adi Putra Nuswantara gedenge Pasundan Mas. Kena iku lho. Kakak iring lelakon Tamburuan. Semoga
Wonten parkire, monggo gratis, nggak ada parkir. Tidak malih. Turun Bupati Mas Gandeng saking kesilan silat kebudayaan. Abdi Putra Nuswantara, kamu selamat teman dia ini sono gelaran ing dalu punika. Monggo sampeyan ningali live YouTube ton. Wong Desa Channel Mas, kalau mboten ngelap YouTube, pados offline-an. Lokasine Pujon Kidul Cafe Sawah Mas Satria Channel. Lokasine ton Pujon Kidul Mas, ton parkirane Cafe Sawah. Monggo mboten wonten parkire. Allah sholli ala Muhammad. Kita bermantap. Iya, ini sama kenapa singa. Manunggal. Lokasine di Cafe Sawah Pujon Kidul. Nggih matur nuwun dumateng Bapak Siono. Untuk malam hari ini Persatuan Pencaksilat Bandengan Adi Putra Nuswantara Bolo pimpinan Bapak Mas Nggih punika Duri kali Mas Tingtung. Simpor Wis kalian Mas Ipin. Kula atur itu menjelang lokasine ton parkiran Cafe Sawah Pujon Kidul Mas, monggo sampean meluncur. Lokasine Pujon Kidul. Dan lokasi parkiran Cafe Sawah. Monggo mboten wonten parkire, gratis sedaya niki. Untuk besok pot sono kowe iki yo.
alun-alun